seneng banget. Ya respon sitik-sitik gak baru dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatine ijin ora rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Saiki nek aku nang ngene kok ming di nek ana. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono. Mencorong piye kaya senter. Eh, domong yo sinden iki nek tak kon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Tak ibune kok. Kok ora padha nang kene. Tatin. Mencorong piye ta ngawur. Oh, nyandang Jawa ya wis. Ora pati apikno. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan ya aurane ketok mencorong. Heeh. Nenek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok ta lho. Apa nih? Kowe tak komoi kena percaya kena ora. Kowe nenek omah ku blas ora besus. Wo. Tenan aku ora golek arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ape tok lemeko kae. Karo udut, mosok udut. Weh, domongi kok ana sila nang kursi kae. Bul. Bul mongko kretek. Tenan. Dhewe tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya nang neraka kono. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tahu tak takon. Piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Kowe jan kaya teng dicemplung teng kawah condro di muka nang. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu ayate kae lho, Nak. Ora jenenge kok ngeteke terus ki piye to? Ora perkara ngeteke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah iya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Kok mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis nematke. Mesti jeneng wong metenteng iki mesti keleke ketok. Ora ono wong marodo ya anu badhe nuweni kelek ngono ora ono. Ya maksudnya rek ya aku penentenge mbok didelokke ya ora ini. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ono. Wong maune ora ono laler jenengan teko dadi ono laler. Ono wae wong kok kira percaya. Yo dipak pok pok pok. Lihat nanti ya Allah aku digarapi lho. Oh, mbak Lia kan lagi pertama dulu gojek. Ya ono kuwi aslinya dalangnya ini cak ngudal udal wadi ini. Awas lho mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun tengarapan lho mbak, mesti kulo dulu. Ampun. Wong nganti netizen streaming ini ngarani aku rata tinggi Tom and Jerry. Tanggrimu ini upload Tom and Jerry ini penonton guduk nganti puluhan. Tomnya siapa? Tomnya aku. Jerry ini aku. Jerry ini aku. Lah, sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntet ta ora ndek buntet iki? Yeah. Yeah. Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntet to? Ndek buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Wong sengit iki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lincung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lincung mesti ora ono wong ketemu telek lincung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit iki mesti ndulit. Apa wong sengit iki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit dulit. Terus apa meneh ya? Apa? Kok pas pelajaran turu? Ora ora turu ning nggowo. Kuwi ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit dulit. Gething nyanding. Gething nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah, terus piye lan jelaske ya?
Ya kok intine kowe aja sengit karo aku ndak kowe bali seneng karo aku ngono lho. Alah sing ngadi senengi opone. Kali yang mingkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Iki nek nyanyi mbok madhep rene to. Wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye. Apa doy kayaknya? Ya beda. Yo gak nembang. Madep rono kok anggapku madep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke geger mriki oh madep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Berpodo.